Asmane sinten Bapak? Bambang Abimanyu. Sinten? Bambang Abimanyu. Kirang celak lah ngeten. Bambang Abimanyu. Jenenge kaya tokoh pewayangan. Asmanipun Bapak niki leres niki KTP-ne panjenengan nggih. Bambang Abimanyu. Tempat tanggal lahir Jakarta Utara 21 April 1956. Leres nggih Bapak nggih? Panggilannya Pak Bambang napa Pak Abimanyu? Bambang. Pak Bambang. Leres nggih niki jenis kelaminnya laki-laki nggih. Panjenengan saged basa Jawi nggih? Saged nggih? Saged. Saged. Sakmangken dedalem wonten pundi? Teng beli Rumahnya di mana sekarang? Candi Persil. Hah? Candi Persil. Oh, Candi Candi Persil, Candi Persil. Desa niki. Candi Persil niki desa. Mboten jalan. Oh, jalan. Ya. Niki Candi Persil 420B RT 4 RW 3 Nggih. Desa Kaliwiru, Kaliwiru. Kecamatan Candisari. Candisari. Niki nderek pundi? Kabupaten? Semarang. Oh, Kota Semarang. Kota Semarang. Berarti jenengan niki wau saking Semarang dugi mriki. Kalih sinten, Bapak? Oleh kanca. Kalih kanca. Kok kepireng lek mriki wonten pengajian? Kalau kepengin dadi malap, nggih. Pripun kula? Diajak kanca mriki enten napa? Ajeng muslim kula. Oh, jenengan badhe muslim, lajeng Terus diajak kanca mriki, tidak mriki nemoni Bapak. oh diajak tindak mriki nemoni kula. Nggih, nun sewu. Mboten jenengan badhe ngrasuk agami Islam. Niki nun sewu kersanipun panjenengan piyambak napa wonten ingkang meksa-meksa napa wonten ingkang ngutus dikengken sinten ngoten? Mboten, jambak dari hati sendiri. Dari hati sendiri. Nun sewu, apa yang melatar belakangi jenengan kok pengen ngerasuk agami Islam? Nggih, sae Pak Rami dungane napa pun nderek teng masjid terus mengikuti dan kula karena pengen mlebet Islam. Oh ngoten. Jadi berawal dari ketika panjenengan ningali sederek-sederek ingkang ten masjid, terus jenengan mirengke ngaji-ngajine ngoten niku, terus atine ternyuh kepingin nderek ngrasuk agami Islam. Lingkungannya panjenengan kathah sederek-sederek ingkang agami Islam nggih. Kathah nggih. Alhamdulillah. Niki keluargane jenengan pirsa napa mboten? Sampun mboten wonten. Bapak Ibu mboten wonten. Bapak Ibu sampun mboten wonten. Garwa? Nggih, tasih. Garwa tesih. Garwane nggih Islam. Mboten Katolik. Oh dereng. Jenengan pun pamit garwane pun sanjang garwane napa dereng? Dereng. Dereng. Tapi kalih Mbak sampun Mbak kula. Oh sanjang ten mbake. Nek garwane dereng. Nggih. Lah mangke lek tekan omah ngopo kowe kok mlebu Islam kowe piye? Mboten. Ora tak masakke kowe. Adang-adang dhewe mangke lek ngoten pripun? Kula tinggal. Tinggal. Oh, tinggal ae. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nggih ampun ditinggal nggih dingendikani sing sae. Ya Dik, aku saiki mlebu Islam, aku pengen sholat. Ya nek iso sampean nderek aku wong sampean ki tanggung jawabku. Tapi sing apik mboten asal meksa nggih. Sing apik, sing sae. Kinten-kinten purun mboten mangke garwane dijak. Nggih. Dereng kok bayangane kok. Dereng anu kok. Bayangane dereng didongake sareng-sareng mugi-mugi purun nggih kersane mangke sareng-sareng leh nindakake ibadah ngoten nggih. Putrane pinten panjenengan? 3. Wonten sing muslim? Mboten. Dereng nggih. Katolik sedaya. Rencanane dijak ten Islam nggih rencanane. Nggih mugi-mugi digampangne. Gampang. Mugi-mugi digampangne. Estun jenengan pun tenanan. Abot lho Pak Islam iki. Sedina kan salate turun-turun jende-jende dulik-dulik ndut-ndut ngertos jenengan. Pun niat. Hah? Pun niat. Pun niat. Mangke nek ulan Ramadan niku sak ulan kan siam, poso, mboten angsal dahar, mboten asal ngunjuk lek siang. Kuat. Sanggup. Alhamdulillah. Abot to Pak Islam iki. Mboten poso nggih saged. Heeh. Nggih ning ajar salat. Abot. Mboten napa-napa. Kula niat pun. Pun niat. Saestu. Mumpung dereng lho niki, abot niki. Pun niat. Pun niat. Nek dina Jumat kae kon Jumatan, seminggu sepisan. Jenengan biasanya kan namung seminggu sepisan tok. Iso dina ping 5. Mboten siap. Siap nggih. Nggih mangke belajar pelan-pelan, belajar salat nggih, belajar wudu insyaallah mangke Gusti Allah maringi dalan lah panjenengan saged belajar pelan-pelan. Lho ngene iki jauh lebih baik daripada dirimu KTP-mu Islam tapi ra tau mara masjid. Lah kowe KTP-mu Islam tapi nek Ramadan kae sikilmu kok nang warung.
awan-awan kae. Masya Allah. Nggih, mohon dipun sakseni dan mohon doanya Bapak Bambang Abimanyu. Pak Bambang niki Masya Allah bejo nggih ten kene yuswane sing sak mangke menika alhamdulillah nampi hidayah saking Gusti Allah ngrasuk agami Islam. Muga-muga dados dalan keselamatan, dalan kamulyan panjenengan donya akhirat. Nggih, pun mantep saestu. Mangke bar tak syahadatke engko terus tekan omah wis langsung ucul neh. Mboten nggih? Gondeli ngantos akhir hayat nggih. Saestu nggih. Ayo gondelan kalih kula. Nah, kene. Masya Allah. Masya Allah. Nggih, ayo sakniki kula jenengan nirokke kula bismillah. Atine pun mantep nggih. Anu miki Mas, miki dipegang Mas. Miki jenengan pegang petke nggih. Nah, kersane anu. Jenengan sampun mantep saestu Pak Bambang nggih. Mboten wonten paksaan nggih. Saking manahipun piyambak nggih. Nggih, dipun sakseni kalih dipun dongake. Panjenengan nirokke kula. Pakai basa Jawi napa basa Indonesia? Basa Indonesia nggih? Indonesia mawon. Basa Indonesia mawon. Pun tirokke kula nggih. Asyhadu. Asadu. Asyhadu. Asadu. Ashhadu. Nah, asyhadu. Ashadu. Allah. Allah. Ilaha. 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 Illallah. Asyhadu. Asadu. Allah. Allah. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa asyhadu. Wa asyhadu. Anna. Muhammadan. Rasulullah. Asyhadu. Asadu. Allah. Ilaha. Illallah. Wa asyhadu. Anna. Muhammadan. Rasulullah. Saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa tidak ada Tuhan. Yang berhak disembah. Yang berhak disembah. Kecuali Allah. Dan saya bersaksi. Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Alhamdulillah. Jadi mulai saat ini jenengan dados muslim nggih, jenengan mulai nggadah kewajiban-kewajiban datang Gusti Allah. Jenengan sampun meyakini Gusti Allah dados pangeran, boten wonten pangeran sakliyane Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma tsabbit imanana. Allahumma tsabbit imanana. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal 'isyan waj'alna minal rasyidin waj'alna minal muhtadin waj'alna minal mukhlisin waj'alna minal muttaqin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaj wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata bi rahmatika darus salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dzal jalali wal ikram. Rabbana khtim lana bil imani wal islami wa husnil khatimah waj'al akhir kalamina 'inda intihai ajalina minad dunya syahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya aziz ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Selamat nggih Pak Bambang nggih. Kula paringi hadiah sarung cap mangga. Sarung. Paringi sarung dua jenis kalau ada, dua versi. Ada enggak dua versi? Yang satu batik, yang satu anu. Mana tim saya? Mana sarungnya? Iya, Masya Allah. Niki Pak Lurah niki wonten sing badhe maringi hadiah niki. Nggih. Niki KTP-ne panjenengan nggih. Monggo dipun asta melih KTP-ne nggih. Niki. Masya Allah niki. Ini dikasih sarung buat sholat. Pakai meto niki sarunge. Pak Bambang, niki sarunge cap mangga. Mangga. Sarung mangga. Kalih malih. Napa kirang? Mangke lek panggih kula melih. Sarung mangga. Istimewa. Sarung mangga. Anti suwek. Matur suwun Pak Bambang nggih, matur suwun. Masya Allah, matur suwun. Mangke kula kinten salam ten garwane, ten keluargane nggih. Kinten salam nggih. Insyaallah keluargane saged nampi. Mugi-mugi panjenengan terus dibimbing kalih Gusti Allah, istiqomah dalam iman nggih. Matur suwun Pak Bambang, matur suwun. Nggih. Matur suwun. Pak Lurah rumangsaku ape salaman rene lah kok sami mandhap. Monggo niki diasta niki sarunge. Nggih. Bensinnya sampun wonten apa dereng? Tak paringi nggo bensin. Nih nggo bensin niki. Niki 250. Cekap to nggo bensin. Matur nuwun. Nggih sami-sami. Nggih. Masya Allah, tepuk tangan untuk Pak Bambang Abimanyu. Nggih. Niki napane niki? Oh rencane ya wis lho. Diwadahi iki sarunge. Lho piye to? Ayo saniki bapak-bapak sing siap nampi sarung cap mangga sinten? Jenengan, ayo jenengan kene. Mriki. Kene. Napa ten mriki mawon nggih, ten mriki mawon Bapak kersane mboten usah kerengkelan minggah. Nggih. Niki mau pundi? Oh, kok ditetel to, Mas? Nuwun sewu Bapak. Nuwun sewu nggih. Ayo uluk salam riyen, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten Bapak? Bapak Rohaini. Bapak Rohaini. Rohaini dalemipun? Tambak Sari. Tambak Sari, kecamatan pundi niku? Rawasari. Kecamatan Rawasari. Bapak tindak mriki sareng sinten? Yambakan. Lah garwane kok mboten diajak? Kasih ten Sabin. Lagi malah sing garwane kon ning Sabin jenengan sing ngelu tindak mriki niki nakalan jenengan. Lah wau berarti mboten pamit kali garwane. Sampun pamit niku pagi niku nggih. Pagine pamit. Pripun ya pamit? Kono kowe gek nang sawah, aku arep ngaji ngono. Lah pamit pripun? Mbah, ini Bapak badhe ngaos. Tegarjo nggih. Terus paling selamat dugi tujuan. Terus? Ya ape ngamini nggih. Ki ambeke ngamini. Amin. Terus jenengan utus ten sawah. Nakalan jenengan iki. Sajane rak yo dijak sareng-sareng lah. Sekeca boncengan kali garwane, tindak ngaji rak yo sekeca. Putrane pinten putrane? 3, Mbak. 3. Tesih sekolah sedaya. Pondok Mentas Sedaya. Pondok Mentas Sedaya. Kantun setunggal. Tesih kuliah. Kelas kawan. Oh, nembe kelas kawan SD. Nggih, Masya Allah. Alhamdulillah. Kok ngacung dhisik dhewe pengen napa? Nggih, kepengin asal sarung lho. Kepengin angsal sarung. Nggih. Nah, biasane nek angsal sarung niku kedah diutus napa riyen mboten biasane kalih kula. Mriki wau tindake mriki nitih napa panjenengan? Lampa medal jembatan. Mboten nitih sepeda mboten? Kula tinggal teng griya. Sepedae ditinggal ten griya terus jenengan tindak melampah. Nggih. Mboten tebih. Ya lumayan iki. Mlaku nggih. 2 kilo. Masya Allah. Ya wis engko kula paringi gentine mlaku. Nek mlaku kan mboten enten bensine, murah.
Mbok tumbas es ngoten mawon mangke. Amin. Bapak ngapunten. NU napa Muhammadiyah jenengan? Asli NU. Tulen. Asli NU Tulen. Gendang anu diwaos donga kunut. Ayo. Ngomong Tulen kapan ora apal donga kunut ya rapate NU berarti kok. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Allahumma dini fiman hadai wa afini fiman afai wa tawalani fiman tawalai wa barik li fima adai wa qini bi rahmatika kasar makhadai wa innaka taqdi wa la yudha alai wa innahu la yanzilu mawalai wa la yaizu man adai tabaraka rabbana ya dzal jalali wa kamal wa ikram. Kok ya dzal jalali wal ikram. Ayo tabarak rabbana ayo. Ketara ora rampung ki nek kunut ki. Kok iso tekan ya dzal jalali wal ikram barang. Ayo aku sing nggot kunute sapa kok tekan ya dzal jalali wal ikram. Lali ae. Ayo tabarak rabbana wa ta'alait. Ya dzal jalali. Ayo tabarak rabbana wa ta'alait. Tabarak rabbana wa ta'alait. Wah. Walakal hamdu. Alhamdulillah ala mahqadaid. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin tabi'il ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah ngono. Kok tekan Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam wa hayyana rabbana bisalam khinal jannata darussalam tabarak rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Lho mboten soalé grogi. Asmane sinten, Pak? Bapak Roheni. Roheni. Grogi, Pak Roheni. Grogi. Jenengan nembe sepindah niki nggih ndugeni ngaji sareng kalih kula. Kali jenengan sering kelapangan gua bahari tawang nggih kula ngunjungi terus tembu di meleh Tambak Sari kula kunjungi Tambak Sari ngunjungi titik kula iki ngunjungi meleh Masya Allah leten HP biasa mirsani mboten kula mboten hobi HP apa mboten hobi HP lah hobine napa jenengan nggih hobine nggih nyebut damel ten laut oh ten laut jenengan nggih nelayan nggih biasane nek napa mriki istilahnya napa belah napa nelayan Miyang ya? Miyang. Biasanya pinten dinten. Nggih, pangkatin kok badhe salat dalu nggih jam 3. Jam 3. Juga pangkat. Mangkat. Wangsule? Wangsule saderengipun badhe zuhur kula pun wangsul. Oh ngoten. Mboten ngantos tigang dinten petang dinten ten laut. Mboten. Berarti mboten ngantos bukit tengah nggih ten pinggir-pinggir mawon. Nggih paling sange pantai nggih. Kita nggih 3 mil, 4 mil. 3 mil, 4 mil. Nggih. Wis mugi-mugi pinaringan selamat, lancar, barokah. Amin. Lah ibuke kok dikono sawah. Nggih, anu pun nyanggupi tiyang nggih kabeh wedhus nggih. Oh ngoten. Masya Allah, Pak Ruheni. Nggih pun nyuwun sarung. Ya nggih, nek diparingi nggih. Sarungnya cap napa? Nggih, mangga nggih. Mangga, pokoke to, mangga ki sedang terkenal tenan. Ya gendang, ayo niki sarunge mangga niki lah, niki. Nah, ya. Ya, terima kasih Pak nggih. Matur nuwun. Heeh. Ana kata-katane to, sarung mangga, ayo. Sarung mangga istimewa anti robek. Pokoke ora kecantol jaring yo. Anti robek istimewa. Karo tak paringi jeruk. Engko paringno garwane tak olehno jeruk ki. Nggih. Ngono, opaeno sawah. Alhamdulillah Pak nggih. 3 jeruke. Saiki opahe mlaku. Kan mboten bensin. Seket cekap nggih. Nggih katose nek sebagai kata nggih mangke rezekine ngalir kata, lagi sekata nggih. Mau wonten infak keliling mau nyemplungi mboten jenengan? Ya jelas ngomong kita Pak. Pinten? 5.000 aku ngerti. Sak lembar nggih. Lah sak lembar tapi 5.000. Tapi saiki gimale? 10.000. Ya wes berarti nek 10 niku al hasanatu bi asyri amsalha. Kebagusan niku ditikelke sedasa. Kok umpami jenengan wau maringine 100 entuke 1 juta. Tapi mergo maringine 10.000 entuke 100.000. Amin. Alhamdulillah. Barakallah. Masya Allah. Nah ngono. Wis nek miyang ngoten niku biasane sedinten angsal pinten? Mboten tambah ya. Hah?
Boten tambah malih ya. Astagfirullahaladzim, boten tambah meleh. Kula niku tanglet nek miyang niku senditen nangsal pinten kok boten tambah meleh. Nganu Mbak ya iki. Nggih belum tentu, Mbak. Nggih kadang-kadang Gusti Allah maringi rezeki kata nggih kata. Tapi nek maringi rada dikira malah dikira. Padha aku yo ngono. Nek petok wong sing panitia loman ngono kae entuke ya kathah. Lah nek kaya apa jenenge Tegalrejo kene iki ya ngono kuwi ya bejan-bejan. Tak tambahi 50. Alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga kula tungaaken panjenengan dipun pinaringan panjang umur. Amin, masyaallah. Panjang rezeki. Amin. Kita tambahaken iman asamunipun ya. Amin. Masyaallah. Niku mangke didamel piyambak napa diparingke bojone duwite? Diparingke sing istri nggih. Paringke nggih. Sedaya. Wis sedaya. Nggih, ibarat rezeki ya, Pak nggih. Apik sampean, apik tenan. Berarti niku mangke diparingke sedaya. Isa awas sedaya. Berarti jenengan nek gadah duit ngoten niku diparingke sedaya ten garwane. Estu nggih, sedaya. Masyaallah, tepuk tangan, tepuk tangan. Wong lanang ora patek cerdas. Lho jenengan nek butuh ten gene wande ten warung ngoten nika arep tuku dut bareng ngono berarti nedhi duit ten gene bojone. Nggih gambil nyuwun nggih. Astagfirullahaladzim. Wong jenengan sing petentengan le nyambut gawe, duit kok dikena bendahara umum kabeh. Sebagian disimpen. Kersane mboten usah njaluk. Niki engko sing 50 iki simpen niki. Iki simpen niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono carane, dadi nek entuk 200, paringke bojo 150, sing 50 disimpen piyambak. Wong lanang cerdas. Dadi nek butuh duit niku ora usah njaluk wong wedok. Duit wis kadung mlebu nang gone wong wedok metune. Angel. Ya kok yo ngerti jenengan. Aja dikekno kabeh. Tak ulangi niku nek 200 paringke 150, sing 50 kangge jenengan. Wis sak wayah-wayah ana keperluan mendadak kae mboten usah njaluk wong wedok wis duwe dhewe. Ya nek pas lega atine, pas atine ora lega. Maringi 10.000 diunek-unekke kok wong wedok enek sing model ngono kuwi wonge rondok lemu ki teko wonge. Nggih leres ae. Oh ya leres to. Ya wis pun. Nggih. Nggih. Ya sampun. Sampun. Ya wis entuk dhuwit, wis entuk sarung, ketambahan jeruk, kurang to jeruke tak tambahi melih. Boten ya. Papat. Boten ya ya alhamdulillah ya Allah. Boten tapi ditampani. Nggih pun Pak Ruheni nggih, salam ten garwane nggih. Heeh, matur suwun. Salim nggih, matur suwun ya Allah karim. Nggih, salam nggih ten garwane ten keluargane nggih. Masyaallah kangelan gawane. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan Pak Ruheni. Luar biasa. Akhirnya kula saged sederekan kalih para kepala desa. Kula saged sederekan kalih piyantun Rawasari kados sing ten panggung ngeten iki insyaallah wong sugih. Lho, nek ora sugih ya ndoprok nang ngisor kuwi lungguhe. Lho, aja nesu wong faktane ya ngoten kok. Sing sugih ki mbok najan tekone keri ya diunggahke panggung. Lah sing melarat tekon disiki ya didoprok-doprokke. Yakin sing do keplok kuwi melarat kabeh kuwi. Panitia ki sentimen kok. Ngopo to wong sugih ki teko keri diunggahke panggung, sing melarat tekon disiki kok didoprok-doprokke hek. Wong melarat iki ora usah nganggo didoprokke, ndoprok-ndoprok dhewe. Pun cilik ati jenengan. Ini hanya tampilan dan perlakuan di dunia saja. Sepertinya yang di panggung ini lebih mulia daripada yang doprok di bawah. Sepertinya yang di panggung lebih baik daripada yang lempoh-lempoh di bawah. Ini hanya perlakuan di dunia, tapi dalam pandangan Allah belum tentu yang di panggung ini lebih baik daripada yang lempoh di bawah-bawah itu. Boleh jadi yang lempoh dan sekarang keplok-keplok itu hakikatnya dalam pandangan Allah mereka lebih jelek. Wong ya ora ngerti kok. Ampun cilik ati sing sregep-sregep ibadah ki umume wong melarat. Lho nggih to? Lah sing wong sugih ki potensi nakal. Cobi sing senengane sapa night club kae. Ajep karo gelele gondoli purel barang ngono kae. Ya wong sugih-sugih, wong sing melarat ora duwe bondo. Yuk sebaliknya ning sakniki sing sregep-sregep ngibadah ki umume wong melarat. Cobi Tegalrejo, Rawasari sing sregep-sregep salat jamaah ten masjid kae kata-katae wong sugih napa wong melarat? Wong melarat kae
Petinggimu ya jarang nang masjid kuwi, lurahmu kuwi. Paling-paling ya nek Jumatan ngono ning masjid. Lho nggih napa mboten? Lho kula niku pengajian pun dugi pundi-pundi kok. Rata-rata sing dugi ten pengajian niku ya ngono kuwi wong melarat-melarat ngono kuwi. Sing sugih lho kaya ngeten iki sing sugih ming pira wong sing ning dhuwur panggung tok iki. Aja wedi aja kuwatir, mula benjing ten akhirat, kathah-katahe sing mlebu swarga kae ya wong melarat. Wong nang donya iki sing sregep ngibadah wong melarat. Swarga niku wong sugih karo wong melarat isine luwih akeh wong melarat. Hidup melarat. Loh. Oh, wis ngono kuwi. Wong melarat ya ngono kuwi modele. Aku ya ora kaget ngono. Ora kaget wis bengok-bengok bareng ngono kuwi wong melarat. Ya Allah ya Karim. Nah sakniki ngeten Bapak Ibu, barokah, bahagia, nikmat, mulia, terhormat jangan hanya di dunia saja, ya dunia akhirat. Nah kalau hanya di dunia saja rugi. Berapa lama sih di dunia? Dadi wong sugih ning donya, ning sugih ming ning donya tok eman-eman ngoten sepiro suwene to iya dihormati mergo sugih, begitu kekayaannya habis ora ana sing gelem menghormati. Nggih napa nggih? Kok dihormatinya karena kekayaan. Oh niku nggih mboten dangu kok. Ora suwe ya ditinggal kabeh donyane, mati ora digawa. Najan omahe apik, cendela siji wae ora katut tok. Duka menawi ten mriki wonten tiyang badhe pejah terus pesen anake, "Nok, ibuke nek ngombe ora nganggo banyu adem kulkas kae ora iso. Nok, sok nek ibu mati kulkase katutke kuburan ibu ya, Nok." Halo? Terhormat ning donya mergo pangkat jabatan, ya masih ada pangkat dan jabatannya. Kabeh, "Nggih Bapak, nggih Bapak, nggih Bapak." Encene sik ana dadane, sik ana korprine kok. NIP-ne sik kanggo pensiun. Sopo sing arep nggih Bapak, nggih Bapak. Tetel kabeh. Lho nggih napa mboten? Lho niku nek terhormate ming ning donya tok. Rugi kek. Nikmat ning donya iki ming ngapusi. Penak kawitane saya suwe saya lara. Mangan kuwi penak kawitane tok, sendokan pertama kedua, sendokan ke-20 ya nek. Ngombe ya penak kawitane tok, cegukan pertama kedua seger, saya mburi blenger. Kumpul bojo ya enak kawitane tok, sak serong ser kuwi teruske protol dengkulmu. Ana sing kuat gek suwe ser. Uklek gegermu. Nikmat donya kok. Lho, gagahe wong lanang iki sepira to Pak ning donya? Ya apa ora? Mbah ora digatekke aku. Dadi wong wadon ayu, alah ning donya sepira suwene. Nek wong wadon ki nek umur 15 tekan 30 tahun kae dadi rebutan. Umpama bal ya sing dienggo main bal-balan kuwi. Bal siji sing ngrebut pirang-pirang nganti wong 22 kuwi sik akeh pemain cadangane sik. Tapi nek umur wis 30 nganti 40 tahun wis berubah dadi bal voli. Sing ngrebut dari 12. 40 tekan 50 tahun iki berubah dadi bal pingpong. Megari wong loro sing ngrebut paling akeh papat kae nek maine double ganda. 50 tahun munggah berubah dadi bal golep. Ya mung wong siji tok kuwi sing ngrebut. Gek bal siji ditendang ter kae ilang ya bene golek bal meneh. Cemplung kae kali. Ya sing enom ngoten niku awake sik kenceng kabeh onderdile. Semane neratapke jantung. Kayak wong lanang diesem iki jantungnya jeduk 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 jeduk, lirikane medhotke kolor. Ki wong lanang dilirik tok ndudul kon jero del kolore pedhot.
Cobi nek wis tuwa ngono kuwi ki nang ngarepe kaca kae ngelirik karo mengengeh. Ki nyawang ayang-ayange dhewe iso kepelayu wedi. Iki sik enom ginyur-ginyur mindur-mindur dodone mentek-mentek kae. Bareng wis tuwa, kulite nglembreh kabeh dodo karek tengere tok ngono kuwi. Kiwir-kiwir mbok nganggo BH sing paling larang, brosot-brosot. Nek wis ngono kuwi. Lho ana sing digrayangi. Anyel aku. Mula ke terhormat kudu donya akhirat, ngoten nggih. Sederekan ya aja ming ning donya tok. Ya sederekan donya akhirat. Rak ya do kepengin kumpul terus sak keluargane sak sederek-sedereke mulai ten donya ngantos alam barzah ngantos ten akhirat sareng-sareng wonten swarganipun Allah. Ngoten nggih? Mula aku seneng iki. Sederek-sederek NU, sederek-sederek Muhammadiyah kempal dados setunggal ngeten iki. Remen kula tepuk tangan untuk Tegalrejo, untuk Rawasari. Kayak wong NU nggih pengajian manggone ning halamane MI Muhammadiyah. Sing awal niki ana sederek-sederek Banser, ana sederek-sederek Kokam. Keren. Lha rumangsamu swarga iki khusus kanggo wong NU ngono. Endi dalile? Rumangsamu swarga iki khusus kanggo wong Muhammadiyah. Endi dalile? Swarga iki dicawiske kanggo wong takwa. Kowe ora peduli organisasimu apa. Kowe melu NU apa melu Muhammadiyah, pokoknya kowe takwa dicawisi swarga ambek Gusti Allah. Kowe Muhammadiyah, kowe NU nek ora takwa ra entuk mlebu swarga. Ngono lho. Ngono ming gara-gara beda kunut e ora rukun. Kuno kuwi. Sing NU le subuh nganggo kunut, sing Muhammadiyah le subuh ora nganggo kunut. Ora usah tukaran, yo padha subuhe lho. Kan padha salat subuhe, bedane mung siji nganggo kunut, sijine ora nganggo kunut, tapi rak yo padha salat subuhe to. Nggih mboten? Sijine tahlilan, sijine ora tahlilan, sijine kajatan, sijine ora kajatan, sijine berkat, sijine ora nganggo berkat. Lha kuwi padha-padha ndongake wong mati keluargane sing kapundhut. NU rungokno. Rumangsamu sedulurmu Muhammadiyah ke ora ndongake mbah-mbahe sing wis mati. Ndongake. Tiap rampung salat kae yo ndongake mbah-mbahe sing pun kapundhut. Ning carane ora padha karo sampean wong NU. Nganggo tahlilan, nganggo berkatan. Muhammadiyah kan ngirit biaya. Lu tapi yo tetep ndongake, rumangsamu ora ndongake ngono. Ndongake, selawatan. Sijine nganggo sayyidina, sijine ora nganggo sayyidina. Tapi rak yo padha selawatane to. Traweh kae sijine 20 rakaat, sijine 8 rakaat. Rak yo padha traweh to. Ora usah geger. Sing bener 8, gak sing bener 20. Akhirnya ana sing nengahi kuwi salah karo kuwi padha salahe. Salah apa kuwi wong NU traweh yo bener rakaate akeh 20 ning cepet banget kaya ngoyak maling kae. Traweh Allahu akbar dolin tul jenjene duli-duli ndutut gobek-gobek. Allahu akbar dolin tul jenjene duli-duli ndutut gobek-gobek. Traweh model apa ora mutu ora kualitas. Muhammadiyah yo ngono, setahun sepisan traweh ming 8 ora niat. Sing NU ora kualitas, sing Muhammadiyah ora niat. Salah kabeh sing bener aku netral, ora usah traweh. Ini wong semprul. Bedane iki meng nganggo karo ora nganggo, ngono tok lho. Nek NU nganggo, nek Muhammadiyah ora nganggo, bedane rak mung kuwi tok to. Maksudnya piye? Salat subuh NU nganggo kunut, Muhammadiyah ora nganggo. Mek ngono tok lho bedane, tapi kan padha salat subuhe. Hoi. Sholawatan kae nek NU nganggo sayyidina, Muhammadiyah ora nganggo sayyidina, tapi kan padha sholawatane. Khutbah kae nek NU nganggo teken, nek Muhammadiyah ora nganggo teken. Nyapa NU nganggo teken? Soale wong NU iku rata-rata ngantek tuwek mau diganti lek khutbah. Mbok wis biyut-biyut ya sik khutbah ya ora tekenan, ambruk. Ngubur wong mati kae nek NU nganggo talqin, nek Muhammadiyah ora nganggo. Kuwi ngono tok ae kok. NU nganggo adzan, mayite diadzani, Muhammadiyah ora nganggo. Tapi rak yo padha dikubure to. Masa nek Muhammadiyah kan mayite digandul-gandul niku. Ngono kok mbok nggo ribut. Sing derek Muhammadiyah mboten nganggo adzan ke ya ora usah ngilokne. Apa mayit kok diadzani? Ora arep salat kok diadzani. Nggih. Adzan ora mung kanggo salat tok. Wong arep lunga haji sunah adzani, bayi lahir adzani, mosok bayine arep salat. Ana angin kae dikon adzan kok nyatane ya lerep kok angine.
Lho, kebakaran adzan genine ben neng ya ana sing guyangi banyu. Engko ngadzan kabeh. Ya ludes omahe wong sak kampung. Lha wong kejinan kae dikongkon ngadzani kae. Kupinge diadzani jine ben panasen metu ora kerasan ngono. Wong ngamuk-ngamuk kae kon ngadzani kae ben lerep atine adem. Ngono lho. Mula bapak-bapak lek bojomu kok ngamuk-ngamuk perkara blonjo kurang etek-etek ora usah kesuwen, candak sirahe cek. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Beres. Paling wong wedok meng kluyur culke rampung adzan kae. Wis rada adoh noleh. Wong edan. Wes. Lah terus kowe iki ra urun cerewet. Masya Allah. Punten Abah mangke wonten Departemen Pengemisan. Cara mriki namine awar-awar ngoten nggih. Engko nang kliru anwar-anwar. Kangge napa niki TP iki? Masjid. Nggih. Nah niki nyuwun bantuane panjenengan sami. Niki mboten enten grup hadrah niki. Wonten nggih? Wonten. Monggo subhanallah niki dereng kula sebut wau sohibul donatur. Mas Didit kalian Mbak Gustiah matur suwun. Iki berarti sing bandani. Lah lurahe kok ora ketulis. Nih, mula kula sampean rak diulangi donga kae supaya nikmat bahagia kuwi donya akhirat. Dongane biasa disebut donga sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat dan selamatkanlah aku dari siksa neraka. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia, yang dengan kebaikan di dunia itu aku bisa mendapatkan kebaikan di akhirat, dan dengan kebaikan di dunia itu aku terbebaskan dari siksa neraka. Ngono aja mung bahagia ning donya tok, rugi. Donya mung sak nyuk ae, rampung ngono ditinggal. Nggih napa nggih? Ya donya akhirat. Mulane lek ana pujian kae rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat bakal cilaka. Kuwi jelas langgare wong NU kuwi. Lho ki napa mboten? Nek langgare wong Muhammadiyah ora enek pujian bar azan ora enek. Bar subuh kok ngelik-ngelik kae subhana Allah Allahil ngadim. Masjid NU kuwi. Masjid Muhammadiyah ora enek ngono kuwi, ora enek. Tapi rak padha salat jamaah to. Lah iya ngono ya nggo ribut. Wis to, makane iki nek Tegalrejo Rawasari iki jadi percontohan bahwa sederek-sederek Nahdien karo sederek-sederek Muhammadiyah niki kompak rukun bersatu. Seneng aku ngene iki. Ya ngene iki sing dikarepno hidup bernegara. Iki masuk bagian ibadah ngene iki. Ibadah. Nah, kula diundang wong NU ya teko, diundang dulur Muhammadiyah ya teko, nah kula diundang sapa-sapa teko, diundang partai ya teko, pokoke ngaji. Ngono repot. Sing penting kan ngaji. Kowe iki lambemu tak jereti salon pisan kok. Sing penting kan ngaji kok. Pikiranmu iki lho wis ora genah kowe iki. Ayo nang disiapne infake. Iki sampean iki ana duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000. Sing mbok cemplungke pira rencanane? Ya 2.000 iki duitmu loro, ana sing anyar, ana sing lungset. Sing mbok cemplungne sing ndi? Mulane nasibmu lungset ya ngono kuwi. Kowe nek pengen rezekine akeh kuwi ya pancingane kudu sing akeh. Sedekah niki padha karo mancing. Sampeyan mancing pengen entuk iwak sing gedhe, umpane kudu gedhe. Umpanmu gedhe entuke kakap. Umpanmu cilik entuke apa? Teri. Iwak gatul kuwi.
kudu ngireng kae. Kalungmu semono gedene kok sing mbok gegem 5.000 iki lho. Kae lek kudu ngireng kembang-kembang kae lho. Wong kalunge semono gedene kok gegem 5.000 iki lho. Jan kebangetan. Kuwi yang ngono kudung coklat iki kipas-kipase gelange krimping nyiapi 5.000. Pokoke sing kalunge gede nganggo gelang barang kuwi nek sak ngisore 20.000 titenono 3 dina kas. Wis to pedhot kalungmu ilang gelangmu titenono. Wis iki wayahe mandi iki. Tapi lek sak dhuwure 20.000 insyaallah tambah lancar, tambah kathah rezekine, tambah barokah. Rawani amin wong gegem 2.000 ape amin piye? Ayo Mas, monggo 1-2 lagu, monggo panitia monggo, nggih. Panitia kula nyuwun tulung, pokoknya sing telaten nggih, kapan dereng nyemplungi, aja ditinggal dhisik, nggih. Heeh. Pripun? Oh nggih. Salatu Rabbi alaika hibbi. Sampun maringi infak datang panitia insyaallah panjenengan pikantuk pahala jariyah. Disebut pahala jariyah itu karena mulai panjenengan nyemplungke kala wau langsung nampi pahala dan terus mengalir tanpa henti hatta yaumil qiyamah. Niku pahala jariyah. Panjenengan poso Senin umpami panjenengan pikantuk ganjaran nggih pas nindakake poso ing dalem dinten niku mawon. Badane ngoten ganjarane poso niku pun rampung. Panjenengan iki gak dirungokke aku kok. Mpun to Bu jenengan nyemplungi 5.000 leh tenger-tenger kok nganti tekan saiki ora rampung-rampung. Pun dicemplungke pun. Pirengke kula. Panjenengan sholat tahajud mangken dalu panjenengan pikantuk ganjaran nggih pas sholat tahajud niku mawon nggih rampung pun ganjarane tahajud pun rampung kecuali benjang dalunipun tahajud melih. Tapi yang sedekah jariyah itu istimewanya begitu panjenengan maringi nampi pahala mboten rampung-rampung nih terus ngantos kiamat. Mula diarani jariyah. Niku bahasa Arab artine mili, mengalir. Jadi ganjarane jenengan niki wau mengalir terus ngantos dinten kiamat. Lah banter apa ora miline? Ya tergantung sedekahmu pira. Yen 100.000 ya grocok ngono. Ya meng 2.000 ya kaya wong uyuh anyang-anyangen ngono. Crit ngono. Pelajaran kangge kula jenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikanlah kepadaku kebaikan di dunia, berikanlah kepadaku kebaikan di akhirat, selamatkanlah aku dari siksa neraka. Jadi kalau berdoa kepada Allah itu minta kebaikan, jangan minta apa yang kita inginkan, tapi mintalah kebaikan. Diberi apapun berapapun jadi kebaikan. Kalau minta apa yang kita inginkan belum tentu jadi kebaikan. Mungkin dikasih sama Allah sesuai dengan apa yang kita inginkan, tapi belum tentu jadi kebaikan. Paham? Tapi kalau kita mintanya sama Allah kebaikan, diberi apapun jadi kebaikan, diberi berapapun jadi kebaikan, diberi dalam bentuk apapun jadi kebaikan. Itu yang akan membawa kebaikan di dunia dan di akhirat. Contoh niki gampang-gampangan. Iki kula aturaken kersane jenengan niku misalnya ndonga nyuwun napa ten Gusti Allah mboten kinabulan, artinya tidak sesuai dengan yang panjenengan harapkan, jangan putus asa, apalagi berburuk sangka sama Allah. Aku sudah berdoa berkali-kali kok nggak dikabulkan sih sama Allah. Bukan berarti nggak dikabulkan, mungkin sampean dikasih tapi dalam bentuk lain, tidak seperti yang sampean minta. Kenapa? Karena menurut Allah
yang terbaik buat sampean itu bukan seperti yang sampean minta. Sampean dikasih yang terbaik buat sampean. Kalau dikasih seperti yang sampean minta, mungkin membahayakan, nggak jadi kebaikan, malah membahayakan sampean. Contoh-contoh, sampean kan sering berdoa minta rezekinya lancar, banyak rezekinya, nggih napa nggih? Ya Allah, ra ngaku. Berarti gak padha karo sampean nyuwun ten Gusti Allah dadi wong sugih, nggih napa nggih? Tapi kok ora sugih-sugih. Gek seprono seprene melaratmu kok awet. Apa enggak dituruti sama Allah? Dituruti. Tapi bentuknya ndak duit, bentuknya ndak sugih. Bentuk lain, dan itu yang terbaik buat sampean. Kenapa? Karena menurut Allah yang terbaik buat sampean ki ora sugih. Sampean kolek dadi wong sugih bahaya. Wong urung sugih senengane pamer. Wonten napa mboten? Lha kuwi umpama kok didadekke sugih malah bahaya, sombonge ra karuan. Butuhanmu wae dicukupi karo Gusti Allah. Sampean diparingi sederhana. Soalnya kok nek didadekke sugih malah bahaya, kebrekan donya ora kuat, sampean dadi rusak. Biyen urung duwe mobil, sregep ngaji, sregep salat jamaah, bareng wis duwe mobil malah ora tau ngaji, ora tau salat jamaah. Wonten napa mboten ngoten niku? Lah iya. Ngono ku malah dadi rusak, mboten dadi kesaenan. Justru mergo Gusti Allah sayang datang panjenengan. Mula panjenengan mboten diparingi sesuai keinginan panjenengan yang membahayakan panjenengan sendiri. Dikasih dalam bentuk lain yang terbaik buat panjenengan. Kados ngeten lho gambarane, jenengan gadah duit kathah. Terus putrane panjenengan tasik umur kelas 3 SD, tasik kelas 3 MI, nyuwun ditumbas ke sepeda motor. Panjenengan kathah duwite, kira-kira anak kelas 3 SD niku ditumbas ke sepeda motor napa mboten? Berarti jenengan mboten sayang karo anake kok ora dituruti. Justru mergo sayang karo anak ora ditukokke sepeda motor, kan karena panjenengan tahu yang terbaik bagi anak umur kelas 3 MI bukan sepeda motor. Lek dituruti sesuai permintaannya tukokke sepeda motor malah membahayakan dia. Bocah kelas 3 SD tukokke sepeda motor ditumpaki ning jalan raya, orang nganti 3 dina mati anakmu. Nggih napa mboten? Akhirnya jenengan paringi tapi mboten sepeda motor, ning sepeda ontel. Karena jenengan tahu yang terbaik buat anak penjenengan kelas 3 MI adalah sepeda ontel. Allah tahu yang terbaik buat penjenengan ki sepeda ontel. Kok kaya ora trimo ngono modele jame. Sampeyan ki umpama didadekno sugih malah bahaya. Bapak Ibu sampean jangan salah. Orang yang dadekke wong sugih kae belum tentu wong apik arep dimulyake. Kadang-kadang ming tampilane digawe sugih padahal ke arep dicilakake karo Gusti Allah. Dia akan dibikin sengsara dan menderita. Ada orang yang tampilannya dibikin melarat padahal dia akan dimuliakan sama Allah, diselamatkan, dibahagiakan sama Allah. Kok kaya ora paham ngono diomongi yo. Ana lho wong kuwi tampilane iku kaya sugih kae, tumpakane mobil regane larang apik, supire canggih profesional, keten pundi-pundi dikawal, pengawalane ketat, kaya wong mulya terhormat, padahal kae arep dilebokke penjara kae. Lah koruptor-koruptor kuwi nggih mboten? Ya ngono kuwi gambarane, wong digawe sugih, donyane saarat-arat, usahane sapirang-pirang. Padahal kae arep dilebokke neraka kae karo Gusti Allah. Sing melarat seneng ketoke alhamdulillah. Ana wong iki mung ditumpake becak, gek becake teyeng kabeh kae kriyet, glodak, kriyet, glodak, gek udan deres dikerubungi plastik kandel kae. Arep ngingok kuwatir kudanan.
rekoso ketoke padahal ki arep digawa ning hotel bintang 5 mlebu restoran kae. Dadi ana wonge tampilane melarat-melarat kaya jenengan ngeten iki. Padahal karo Gusti Allah arep dimulyake, arep dilebokke swarga. Paham toh? Sehat yang dipakai menjalankan taat, sehat yang tidak digunakan bermaksiat. Itu sehat walafiat. Sehat purun sholat, sehat purun ngaji, purun zikir, sehat mau mendekat kepada Allah. Lah kalau orang sakit dia mendekat kepada Allah wajar. Tiang sakit purun mepet-mepet datang Gusti Allah, nyebut-nyebut asmane Gusti Allah lumrah, pantes wae wong pancen lagi sakit. Nek pas sehat wae mboten nate zikir, mboten nate ndonga, mboten nate nyebut asmane Gusti Allah, bareng diparingi sakit langsung le zikir Allah, ya Allah, astagfirullah, subhanallah, subhanallah. Padahal le sehat ae senengane ngunek-ngunekne wong. Wonten napa mboten? Wonge teko nggih, ketingale sakniki ngangge kudung warna ireng. Sing paling parah niku Bapak Ibu wis badane sakit boten purun nyaket dateng Gusti Allah, wis gering boten purun mepet dateng Allah, boten purun nyebut-nyebut asmane Allah. Niku parah niku, awake lara senengane sek ngunek-ngunekke wong. Wonten napa mboten? Wonten, tapi wonge ora teko. Ketoke wonge omahe etan kali kok. Wis awake lara sih ngrasani tanggane. Wis lara sih nesu-nesu wae. Wonten saiki wonge lemu. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nyuwun kersane ngajine tertib, panjenengan konsentrasi mirsani kula, mirengke omongan kula. Ampun mirsani ingkang nembe riwariwi, sinten mawon sing riwariwi ampun digatekke. Mangke malah GR tiyange. Deal? Deal? Pokoknya yang jenengan mboten fokus ten kula, estu kula mangke ngajine sekedap mawon, gek nang pindah kula. Ngapain aku kesini kalau nggak diperhatiin orang? Aku kesini itu demi cintaku padamu. Tapi kamunya nyuekin aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan saya minta dengan segala hormat untuk saudara-saudara saya yang jualan agar tidak masuk ke lokasi pengajian, biar tidak mengganggu jamaah yang lagi ngaji. Jamaahnya saja yang pengen beli ngalai medal kersane sederek-sederek ingkang sadean boten miyak-miyak barisane jamaah. Jadi sing pengen tuku medal mawon. Setuju? Setuju? Sepisan melih nyuwun kesadaranipun sederek-sederek kawula ingkang sadean, panjenengan sadeane ten sak njawine lokasi pengajian. Kersane jamaah ingkang badhe tumbas ngalai medal. Estu nyuwun pangertosanipun. Kula dongake dagangane jenengan berkah. Sing penting ampun ganggu sing nembe ngaji. Nuwun sewu, estu nuwun sewu nyuwun pangertosanipun. Nggih, supados mangke tim keamanan boten menertibkan panjenengan dengan cara yang tidak diinginkan. Nyuwun sewu sangat kersane sami-sami saene. Kados sederek-sederek ingkang nembe sadean wonten pinggir-pinggir radosan nika sae nika pados maisah ning boten ganggu jamaah ingkang ngaji. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula panjenengan selalu berdoa nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi tansah dipun paringi sehat wal afiat. Badane sehat damel tumindak taat. Mugi-mugi saged
ngelampai ibadah kanthi istiqomah ngantos benjang sowan ngarsanipun Allah kanthi anugerah husnul khotimah. Salajengipun sesuai kalian acara wonten enjang setengah siang menika syukuran Desa Rawasari Dusun Tegal Rejo. Leres nggih? Apapun dan berapapun nikmat yang kita dapat, mari kita syukuri dengan syukur yang benar. Karena sesungguhnya Bapak Ibu, nikmat niku rupi napa mawon, sepinten mawon ingkang dipun paringke Allah dhateng kula panjenengan niku mboten namung bentuk kawelasane Gusti Allah mawon. Jadi nikmat yang kita dapat itu bukan hanya bentuk rahmat kasih sayangnya Allah kepada kita saja, tapi sesungguhnya nikmat yang kita dapat itu juga merupakan ujian bagi kita. Kula sampeyan diparingi nikmat niku kalih Allah diparingi ujian. Mula Nabi Sulaiman nika ketika mendapatkan kenikmatan, ketika mendapatkan kebahagiaan, keberhasilan, kemenangan, kejayaan, beliau menyatakan hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Nikmat-nikmat yang aku dapat ini adalah anugerah dari Tuhanku, karunia dari Allah yang diberikan kepadaku sebagai ujian untuk menguji diriku. Apakah dengan nikmat-nikmat ini aku menjadi orang yang syukur atau malah kufur? Soale nikmat niku dipun syukuri nopo dipun kufuri sami-sami wonten akibate. Bapak Ibu para jamaah, yen disyukuri nikmat niku bakal tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, ditambahi terus kalian Gusti Allah, namine dados barokah. Niku tegese la in syakartum la azidannakum. Nikmat napa mawon yen disyukuri oleh Allah akan ditambahi, ditambahi, ditambahi terus ditambahi, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah ayem, tambah tentrem, tambah bahagia, namine dados barokah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Nikmat nopo mawon yen disyukuri, awas nikmat kuwi bakal berubah dadi musibah. Janjane asale nikmat ning mergo dikufuri langsung berubah dadi musibah, tambah loro, makin menderita, makin sengsara. Dados ngeten, nikmat sing jenengan tampi niku Bapak Ibu saged dados barokah, ning nggih saged dados musibah. Tergantung panjenengan pripun le nyikapi. Disyukuri napa dikufuri. Yen disyukuri dadi barokah, tapi yen dikufuri dadi musibah. Lah masyarakat Tegal Rejo Rawasari uripe kathah pundi le syukur karo le kufur? Lho ya ora semangat. Kathah pundi le syukur karo le kufur? Kathah pundi le nrimo karo le ngersula? Kathah pundi le nyukuri nikmat karo le sambat? Cobi duwite jenengan sing sakniki jenengan gadahi niku menurut jenengan sampun cekap napa tesih kirang? Kurang pira ngomong sing cetha. Lah ngoten niku namine syukur napa kufur? Jangan salahkan siapa-siapa kalau hidup kita tidak barokah. Ya salah kita sendiri, kurang pinter syukur. Ampun nyalahke sinten-sinten yen uripe mboten bahagia. Niku kesalahane piyambak. Mboten pinter syukur. Dados ngeten, panjenengan diparingi nikmat napa mawon niku sejatosipun diuji karo Gusti Allah. Jal wong iki tak dadekke lurah, tak dadekke petinggi,
Piye to dadine wong iki? Saya apik apa saya elek? Niki ujian kanggene Pak Kepala Desa. Jal tak dadekke kepala desa iki. Kepala desa semakin baik, semakin soleh, betul-betul mikir ke masyarakat, merjuang ke masyarakat, yakin nikmat berupa kepala desa niku bakal dados barokah. Mboten namung kangge Pak Kepala Desa piyambak, keluargane piyambak, mboten, ning kangge masyarakat. Alhamdulillah. Insyaallah mangke dalane mboten dangu dadi sae. Masyarakate nggih guyub rukun sejahtera, kecipratan barokah. Ning didadekke kepala desa kok saya orang gendah. Asale sregep nyang masjid bareng dadi lurah ora tau mara masjid. Umpamane lho niki Pak Lurah, umpamane asale dereng dados lurah niku grapyak sumeh sareh nek kalih warga, bareng dadi lurah nggih malih angkuh, malih sombong. Dadi musibah, nggih ana bantuan ora dibagikan ke masyarakat. Umpamane, tapi nek Lurah Rawasari dan sekitarnya sing rawuh ten mriki niki sae-sae sedaya. Ya ora sae ora gelem teko pengajian, senengane karaokean. Duh, niki ujian sami. Iki Anwar Zahid ki tak dadekke tukang ceramah ki dadine piye? Saya apik apa saya elek? Yen saya elek ya musibah, rusak. Tapi yang saya apik barokah. Ngono nyuwun dongane mugi-mugi saged istiqomah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, dulur-dulur kula warga Tegalrejo, Rawasari dan sekitarnya niki mesti uripe pengen barokah. Nggih napa nggih? Barokah niku sing ndadekke bahagia, Bu. Sinten sing pengen hidup menderita? Mboten wonten, sedaya pengen bahagia. Dan keleresan bahagia niku wajib. Wong urip niki wajib bahagia. Susah niku dosa. Lho, kok mikir ketoke sampean? Lah ora mikir piye? Lah wong uripku bendina susah. Berarti bendina rak ya dosa aku. Nggih. Wong sing bendina uripe kok susah ki bendina ya entuk dosa. Wong susah niku mboten angsal. La takhaf wala tahzan. Urip ning donya niki mboten angsal wedi, mboten angsal susah. Wong wedi, wong susah niku mergo sing dilakoni salah. Mang pikir omongan kula. Janji sing dilakoni sae bener, mboten bakal wong niku wedi, mboten bakal wong niku susah. Kenapa orang takut? Karena dia sedang bersalah. Kenapa orang susah? Karena yang dikerjakan salah. Selama yang dikerjakan baik dan benar, nggak mungkin takut, nggak mungkin susah. Nggih napa nggih? Kok modelnya kaya radong ngono diomongi ngene. Lho sampeyan kok susah, langkung-langkung susah mikir ekonomi, susah perkara ekonomi, bahaya kuwi. Jenengan kok susah, kuatir sesuk ora mangan, niku dosa gede niku. Lho jenengan sama dengan meremehkan Allah. Gusti Allah ki njamin rezekine sedaya makhluke. Lho jenengan kok kuatir sesuk ora mangan. Kowe padha karo meragukan Allah, padha karo meremehkan Allah. Jare Gusti Allah ya, wong Tegalrejo ki ngece. Dianggap aku iki ora sanggup ngingoni ndeke ngono apa piye? Allah menjamin rezeki dari seluruh makhluknya. Lho jenengan kok kuatir sesuk ora mangan? Ora usah kuatir, kebo kae lho, ora sekolah ya lemu-lemu. Janji urip mesti mangan. Sampeyan pikir cecek kae lho, cecek cicak sing nempelno tembok kae, uripe nempelno tembok, ora duwe sayap, ora iso mabur. Padahal panganane cicak kuwi kewan-kewan sing iso mabur. Mboten nenten cicak kelaparan. Nate ketinggal cicak kaliren, yen ora cicak kecepet. Soalnya cicake nrimo mboten nate protes, ya Allah engkau salah desain ya Allah. Kenapa aku tidak diberi sayap? Kenapa aku nggak bisa terbang? Padahal makananku binatang-binatang yang bisa terbang, nyamuk, kaper, laron. Lah aku kok nggak dikasih sayap?
Mboten nate protes. Nyatane mangan. Paham apa ora ngene. Ngono kok ana sing ngomong ora gelem kerja, ora mangan. Salah. Bocah cilik-cilik lho kerja apa? Ya mangan kabeh. Wong wis gering nemen ora iso apa-apa ya mangan kok padahal ya ora kerja. Nggih napa mboten? Urip niku dikongkon bahagia. Mula saben azan kae wonten seruan untuk bahagia. Hayya 'alal falah. Ayo bahagia. Nun sewu. Ten mriki nek azan ya tasik damel hayya 'alal falah. Mbok menawa apa-apa regane larang terus azane dirubah ngono. Tesik nggih, tesik hayya 'alal falah nggih. Niku artine rak ayo bahagia. Ayo bahagia. Kenging napa tiyang niku kok kudu bahagia? Sebab tugase kula panjenengan urip ten donya niki ken dados tiyang sae. Lah tiyang sae niku sing pripun? Nika dawuhe Kanjeng Nabi, khairun nasi anfa'uhum linnas. Apik-apike menungso niku sing iso manfaati tumraping sak padha-padha. Sebaik-baik manusia itu yang hidupnya bermanfaat untuk sesama. Memberi manfaat, berbagi manfaat berarti menyenangkan banyak orang. Berbagi kebahagiaan kepada banyak orang. Nah, yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang-orang yang hidupnya bahagia. Betul? Lah kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, apa bisa berbagi kebahagiaan kepada orang lain? Ya nggak mungkin bisa. Wong awake dhewe wae ora bahagia, kok arep andum kebahagiaan yang wong liya. Padha karo ngene lho. Sing iso andum duit, kuwi ya mung wong-wong sing duwe duit. Nggih napa nggih? Lah nek wong ora ndek duit kaya sing lungguhe ndoprok-ndoprok kuwi, ya ora iso bagi-bagi duit, isone malah jagake entuk ndum-nduman. Halo? Sing iso bagi-bagi kebahagiaan niku ya wong sing uripe bahagia. Wong kuwi nek uripe susah isone ya mung andum kesusahan. Ora percaya sampeyan lungguh jejer wong susah, ora suwe sampeyan mesti katut susah. Disambati, dicurhati, diceritani sing susah-susah. Mulane aku mau lungguh jejer sampeyan. Padahal siapa yang menyusahkan orang lain, hidupnya akan dibikin susah sama Allah. Wong kok uripe nyusahke wong liya, titenono wong kuwi bakal digawe susah uripe karo Gusti Allah. Siapa yang membahagiakan orang lain, hidupnya akan terus dibikin bahagia sama Allah. Wong uripe menglarake wong liya, siap-siap hidupnya akan dibikin loro terus karo Gusti Allah. Wong sing uripe nyenengke wong liya, uripe digawe seneng terus karo Gusti Allah. Wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhih. Allah akan terus menolong hambanya selama hamba itu mau menolong sesamanya, mau menolong saudaranya. Bapak Ibu para jamaah, orang yang suka menolong orang lain, dia akan terus ditolong sama Allah. Wong sing senengane aweh tetulung marang sapodo-podo, niku uripe bakal ditulungi terus kalih Gusti Allah. Wonten masalah napa mawon, pikantuk pitulungan saking Gusti Allah. Keranten napa? Wong seneng tetulung marang wong liya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mang titeni to. Wong sing seneng tulung niku. Ana masalah napa ditulungi Gusti Allah. Padha karo ngeten. Wong sing lomo, seneng weweh niku bakal gampang nampa paweweh sangka Gusti Allah. Mula wong lomo ahli sedekah niku rezekine ora bakal telas. Saya kathah, saya kathah, saya kathah, saya kathah, saya kathah. Pokoke lomo. Ono masjid dibangun seret, ono santunan yatim langsung metu duite seret, ono fakir miskin metu duite seret, ono madrasah dibangun toke duite seret. Wis pokoke ono kesempatan untuk infak, sedekah, untuk jariah seret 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 seret. Mangke mlebune rezeki yo cepet
banget sret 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 sret. Lah nek wong Tegal Rejo rak mboten to. Ana santunan yatim ditarik duweke seret. Mboten seret tapi ana pembangunan masjid seret. Aja kaget nek rezekine ya Allah ra nyaut iki krungu apa ora to. Aja kaget nek rezekine ya ngene iki wong sing pelit ora trimo aku ngomong ngene iki. Ora usah gagas tangkeme kiai. Jarine nek sedekah duwite tambah akeh. Apa ya ana wong sedekah ki dilongi kok tambah akeh. Kiai ora iso matematika. Ngertos segara jenengan, wong omahe jenengan ya cidhek segara. Segara kuwi lho, saben dina dikuras iwake ribuan ton kae. Apa ana segara kentekan iwak? Sapa mbantah segara sat kuwi? Nek sat ya ora segara. Bapak Ibu, cobi segara niku saben dinten iwake dikuras. Mboten kedhik niku le mundhut iwak. Ning ora ana critane segara kok nganti kentekan iwak. Ngono ku ya ana sing bantah, wong pancen iwake ora gelem kabeh. Oke niku sing dipundhut mboten namung iwak gedhe lho niku. Iwak cilik-cilik ya dipunduti. Ya Allah, sik gak trima. Lah aku sedekah terus kok ora tambah, duitku kok entek. Berarti sampean urung segara, sampean nembe peceren. Mosok sedekah kuwi dilongi kok. Duitnya tambah akeh tambah gede rezekine apa ya ana dilongi kok tambah gede ana nyatane bocah sunat kuwi dilongi ya tambah gede. Nah soalnya cilik mengkeret disunat rak diketok del bar kuwi ya ndelondeng koteng-koteng kok. Mula duitmu kok mbok ketok del disunat nggo masjid, nggo yatim, nggo fakir miskin, nggo madrasah, aja mamang. Duitmu dadi ndelondeng koteng-koteng dawa. Tambah gede, understand? Insya Allah, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Bapak Ibu, bahagia kuwi rasane nikmat. Sampean pirengken iki. Dadi nek bahagia niku raos sing nikmat. Wong sing barokah, uripe bahagia, selalu merasakan nikmat dalam hidup. Lah sampean ampun salah. Nikmat kuwi ora kudu enak. Nikmat karo enak niku beda, Bapak Ibu. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Saya kok merasakan sesuatu ya. Banyak ibu-ibu yang masih belum fokus, belum konsentrasi karena ngrasani aku. Saiki gayane nganggo kacamata. Ngerti kula, ngrasani aku kudunge coklat. Silau Bu, kula nek mboten damel ngeten iki silau. Nanti aku takut pas memandang wajahmu terus ngapunten. Nikmat karo enak kuwi beda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Iki nek ora tak terangke jelas ora paham. Soalnya wong Rawasari iki terkenal ayu-ayu ning rodok. Udah dibilangin nggak usah ngingeti sing intak-intik riwariwi kon ngingeti aku ya sik klirak-klirik wae kok. Dilanjut mboten? Nikmat kuwi ra kudu enak. Kadang-kadang nikmat kuwi sakit tapi terasa nikmat. Ngoten lho. Cobi sampeyan jawab pitaken kula. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak pundi? Ketoror atau no restoran? Kok iso enak di tengah sawah ketemu pirang perkara? Ya tetep enak di restoran mewah, regane wae luwih larang, menune spesial. Lha sampean kok jawab enak di tengah sawah, entene ra tau ning restoran. Lho kalau bicara enak
Ya jelas enak makan di restoran mewah. Tapi kalau bicara nikmat, bisa jadi lebih nikmat makan di tengah sawah. Mangan ning tengah sawah, najan awake kotor campur lemah, ning atine ayem ora mikirke utang. Nyampleng. Mbok ora ning lawuhe iki lho Bu, ming sego karo sambel kecap tok plus sate. Ya sekali-kali to ya. Mbok ning sego karo sambel tok kuwi enake nikmate ra karuan kok. Mergo atine ayem tentrem ora mikirke utang. Kayak turah sambele tambah segone, turah segone tambah sambele, turah sambele tambah segone. No. Segone tesih, sambele telas, ciduk linet teko ngisor campur uget-uget. Nikmate ra karuan kok. Kayak najan mangane ning restoran mewah kae nek atine ora ayem, ora tentrem, ya ora nikmat. Menune lengkap. Ning ora ngrasake nikmat wong atine ora tentrem kok. Lagi entuk 2 sendok, ngelek sing nomor 3 iso klolot keselek. Perkara krungu wong watuk. Gek sing watuk suarane persis wong sing diutangi. Bu. Lanjut mboten? Cobi, tidur di spring bed karo tidur di pring kriyat-kriyat. Enak pundi? Oh, sison jawab saiki. Enaknya jelas enak tidur di spring bed, mentul-mentul mendut-mendut. Sementara tidur di pring kriyat kae kadang gegere kecepet galar, kecantol paku. Loh, tapi bicara nikmat, bisa jadi lebih nikmat yang tidurnya di pring kriyat. Nah, jan arep mapan turu kae gegere loro, kecepet galar, kriyat, bareng wis merem bleksek, ngimpine budal umroh. Numpak pesawat. Nikmat kayak ngingeti pramugari ayu. Ya. Mlebu hotel, mangan, ngombene es teler kae. Dadak ngelilir ku iler. Tapi kan nikmat turune. Awak najan tidur di spring bed sing larang mentul-mentul mendut-mendut kae, yen ngipine dioyak-oyak gendruwo. Kowe ngipi kecelakaan, ngipi kelelep, ngipi kebakaran, loro kabeh. Makanya saya ulang, nikmat itu nggak harus enak, kadang-kadang sakit tapi terasa nikmat. Contoh ibu-ibu yang jawab sing banter le ora banter nang didongani ngalih aku. Anyel aku nek sampean ora semangat. Banter nggih? Dicubit, sakit napa sakit, Bu? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, ya sakit tapi terasa nikmat. Ngono lho. Contohnya kamu dicubit sama aku. Ya sakit tapi kamu merasa nikmat karena yang nyubit kan orang yang kamu cinta. Mbok nganti siwel kayak ora diobati kok malah diambake nggo kenang-kenangan. Sesuk pamerke kancane, Mbak tak kandhani, Mbak. Iki Mbak dijiwit Abah Anza. Bu, ya Allah, ngapunten, jenengan dugi mriki wau jam pinten Bu? Jam pinten? Jam 8? Lu malah ono jam 7? Allah ya Karim, jam 7, lah sakniki pun jam 12, berarti pun sekawan jam jenengan ten mriki. Sayah napa mboten Bu? Saya ngomong mboten ngapusi. Mboten saya kok le mulungguh sing sila sembujung mereng iwa mereng nengen bokonge gringgingen. Saya capek, kesel, tapi kula yakin jenengan merasakan nikmat karena bisa berjumpa dengan idola. Ngono kuwi. Halo? Halo? Ya Allah. Ngapunten Ibu. Bu. Hamil. Hanggar beni, bahasa Inggrisnya the meteng. Sakit napa mboten Bu? Bapak ra usah melu jawab, ora tau ngalami jawab. Wong hamil niku rak ya kesel to, ya sayah, ya sakit. Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Beda dengan yang dikandung anak hasil arisan.
atau hasil pemilu perkawinan hamil dahulu. Disingit-singit ke, didelek-delek ke. Nah kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat, muntahnya dibanter-banter ke, nyapa mbak, aku meteng, bangga kok pamer-pamer kena melakukan deget-deget. Mbok turu bengi-bengi kayak bayine nyunjek-nyunjek lan nendangi del nggih sakit tapi krasa nikmat. Oh nggih santawis. Nggih mangke nderek dipun sakseni wonten sederek ingkang badhe ikrar mualaf syahadat tambahan sederek akidah alhamdulillah. Nggih mangke santawis. Nggih. Jadi nikmat itu ndak harus enak, kadang-kadang payah, capek, tapi rasanya nikmat. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah ngono mulane lek ndonga kuwi nyuwun kesaenan, rumah tanggane dados kesaenan, putra putrine dados kesaenan, rezekine dados kesaenan, kesehatane dados kesaenan, sedaya dados kesaenan. Nggih kesaenan ten donya, nggih kesaenan ten akhirat. Mugi-mugi Desa Rawasari nggih termasuk di dalamnya dusun Tegalrejo niki masyarakate guyub rukun mangke sing mudhun rahmatipun Gusti Allah. Sederek-sederek ingkang muslim muslimah mugi tambah kuat imane, tambah istiqomah ibadahe. Desa Rawasari mriki dados gemah ripah loh jinawi, dados qaryatan thayyibatan wa rabban